Mundur sang Rekyana Patih nanging prawadya bala pasor tambur myang suling pepandhen dalutak mewah bandera kakandha warna-warna Indo Jaladyan asri kawuryan Paman Pati harus sengguni lewonten dawuh nggih anak Prabu ngawi sangjaning para sata Kurawa nyadeng dawuh la dalah Koko Prabu Wandura ngawe ingkang rayi Banjar Jungut pun Dursasana nyadeng dawuh Dursasana wonten dawuh ora sah cengengesan iso rajane kowe kowe nek ditimbali pamanmu apa ya cengengesan kaya ngene iki kowe ditimbali paman Pati Sengguni apa ya cenanangan kaya ngono kuwi apa kaya ngono kuwi tata kramaning Kadangnoto apa kaya ngono kuwi tata kramaning satriya kowe iki pangeran Pati kok delajikan nyuwun pangapunten sampun dados lagak-lagean miang ciri khasipun ingkang rayi Koko Prabu ciri khas empan papan karo godhong ciri khas kuwi nggih saken dawuh niki kula mengke tekan goro-goro dimbuhi 500 kalih bose sakarepmu Dursasana nyadeng dawuh anak Prabu Baladewa paman wonten dawuh negari Ndrawati geger lho geger sababipun bapak nglayani jujur anusuri nalikanipun kula nglamar kaliyan Yayi Warasambatra badhe kula dhawuhaken kaliyan Yayi Burisrawa kadang kula panengka Pandhawa inggih menika pun Werkudara prapta wonten Praja Negari Ndrawati areng paduka anak Prabu Dursasana wonten dawuh Werkudara rangketen Werkudara rangketen aja ngasi mengko mboyong lawan Warasambatra merga Warasambatra tak pesthek arep tak boyong ana ing negara Mandaraka tak dhawuhe karo kadangmu Burisrawa nuwun sewu lho Koko Prabu mboten kateges kula badal dawuhipun Koko Prabu menika mboten nanging nuwun sewu nek kula Kurawa kajeng ngrangket kalih panenggak Pandhawa niku kula kinten kok tangeh lamun kelakone cepak wurunge piye tangeh kelakone cepak wurunge lire piye Werkudara niku bocah sekti kalintang jayaning perang lah nuwun sewu Kurawa niku mboten enten siji mawon sing wani kalih Werkudara kowe ora wani ngono piye kowe jak ado-ado saka negara Ngestu kan negara Ndrawati kowe takon ngabuhi karo aku kowe ora wani karo Werkudara ngono piye mboten kateges mboten wani ning kula niku jagaimen ajeng perang kalih Werkudara wis ora sagekan perceka malah wingko mung di loloh nenggala lambimu malah mung mati ngestaken dawuh man paman wonten dawuh babar pisan kula suwun Kurawa supados ngrangket kanpun Werkudara ngestaken dawuh Dursasana mangkat ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan mangkat
Werkudara ora pangling methuke karo Dursasana. Wah. Dursasana kakangku yo. Kowe arep ngopo? Menrang kalang ning ngarepane Werkudara. Didhawuhi dening Ngaka Prabu Baladewa supaya nyekel karo kowe. Arep nyekel karo Werkudara. Oh. Ayo. Kowe balya. Balya ora usah ngayonake Dewi Wara Sembadra. Merga Dewi Wara Sembadra arep diboyong ning Mandara Rabek karo Kakang Bresnawa. Wah. Kowe arep boyong Wara Sembadra ning Mandara kok kudu nglangkai kadang itu Wara Sembadra. Sapa? Aku. Wara Sembadra kae adikku Ipe. Wara Sembadra kae bojone Janaka. Bojone ki rak biyen. Janaka wis minggat. Janaka wis lunga saka Satya Madukara. Janaka wis entek sewune, wis dipestheke yen Janaka Trani mati. Mula ora sandadak kowe kemlewat ucap kowe ngregem jimat kawani dilan Resi Abang Werkudara. Wis ning ngarepane Dursasana kudu wani nanggung perkarane. Ora sah kowe kan cangkem. Bangane milah idak sirahmu pisan nek kene mutar malah mung kewirangan. Ya. Ngejak atos wis aja. Ya, lena pangendhamu candhak sirahmu aku gateng kramasi epek-epek kowe Werkudara. Sampak. Wis kena dok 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 dong tak tak tak. Wah. Golek pembelaan. Pro kowe. Hot. Simbale keri ngomah kaya simbale. Wedian. Oh, ayo sambat kowe. Oh. Mati ya candhak sirahmu. Hot hot hot. Wah. Wah. Hot. Atas tenan
gaji keri. Wah. Wah. Ya wele. As. Ah. Ah. Oh, oh, oh. Maju Pangeran Pati mau geden mendeme tok. Wah, Gusti. Ora ngerti wong blukekan kowe. Waduh. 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 Wah. Ah, bah. Wah. Asem kowe. Karo wong gerang kok tegel kowe lho. Mungsuh Adipati Winarna malah. Oh. Hai. Hon. Ah! Cok wae. Wah. Sambato. Wah. Wah. Oh. Lodi mawon. Wah. Awas kowe. Dewa ki nang kono ki ya ngopo to ya? Wah. Keliyeng andasku. Apa? Wah. Bakmi mau sore bali kabeh.
Wah, senengane kok nyiksa wong kowe Barat yo. Untung tok imbi 500. Nek ora kesonjo ya uripku. Yo. Kumat mengine. Yo. Werkudara. Kowe ke taman limpungku. Nglumpruk tanpa daya Barat. Halo Bagu. Tangiya wene kenek dayaning pusakane Dursasana kaya apa bucel ning ampuh. Ya, tangiya awak gedene semene ora iso apa-apa. Kakang Prabu Baladewa, kula aturi Mas pasaken menika kula aturi nyawang. Werkudara sampun sirna margalayu nglumpruk tanpa daya saking Rai Kakang Prabu. Waduh, wah Kakang Prabu kedrawasan. Drawasan piye? Wah ketiwasan. Waduh, ketiwasan Kakang Prabu. Wah, ketiwasan Kakang Prabu. Dursasana kok bali kaya bae bocah cilik. Kowe takon ngundurke karo Werkudara? Takon ngundurke karo Werkudara kok ora cetha tandang gawemu ora ketok, Takon ngundurke karo Werkudara meneng bae. Mun kula undurke ning sajake ora iso atret nika mboten terpedho. Piye?
Mboten terpedo kowe kadang nata cuangkemu celemongan kaya ngono apa piye? Kowe pangeran mati kadang nata, kadange Yayi Prabu Duryudana. Kowe iki Werkudarane Ngastina kok ora ana tandange. Nyuwun pangapunten. Wah, nyatanipun kula kawon. Wah, menungsa ora tatanan. Aku nggawa rombongan diapuran ora ana tandang gawene ora cetha wae. Werkudara kowe iso ngalahke Dursasana, tak lamun iso ngalahke Natamadura Prabu Picat. Tinata tilamun katututan. Iblis lanang menungso ora tatanan. Natamadura Prabu Baladewa. Tinata tilamun katututan. Lamun mangsa prawira Jaya. Tatanan Werkudara ngarepane karo Natamadura Prabu Baladewa, ngarepane karo kadangmu tuwa dhewe, ngarepane karo Natamadura Prabu Baladewa. Kowe cangkem kowe. Lho, aku ki wong tuwa temane iki. Aku ki wong tuwa, aku kadange Nata Sembadra. Kowe rak wis takon bali. Aku wis ngomong karo kowe kalah dhisik tekamu karo Natamadura. Wah. Eneng kene jroning paperangan kuwi ora ana kalah dhisik apa kalah keri. Anane mung mukti apa mati, urip apa ora urip. Wah, menungsa ora tatanan. Werkudara ora kena tak pringgake becik, kowe mung takon bali supaya ora sangayonake Sembadra. Wah, tuwak cangkem. Werkudara jajan. Siarep mendo ora, siarep nesu-nesu ora. Wah, Ajaetan kowe Werkudara. Wah, ora bali, ora ngalah karo Werkudara aja takon wak deplok ndak. Ajaetan. Werkudara. Kono. Aduh. Mesake Koko Prabu. Ora ana mesake. Aduh. Mesake Koko Prabu kanane kaya ngono kuwi lho, Ben. Wah. Salahe wong tuwa ora iso ngomong. Kresna tulungan aku, Kresna tulungan aku, Kresna. Wah. Werkudara Ajaetan. Bayaku Werkudara, bayaku. Werkudara mbok ya aja kaya ngono. Kono kandhane ora kowe? Ayo kono kandhane ora? Mesake Koko Prabu rek kaya ngono to idak kaya ngono mesake Koko Prabu aku kowe kelangan kadang nata. Ora sah tangisan dengkulmu mlocot. Ayo. Koko Prabu culna. Wah. Aduh.
Colke ra. Wis iki lho. Aduh, Ki ngocol. Wis colke barang Aduh. Kresna tulung ana aku Werkudara Cana Werkudara. Kakak Prabu sampun, Kakak Prabu. Kakak Prabu sampun. Aduh. Aduh. Werkudara kok ya ngasih kaya ngono kanane. Aduh. Kakak Prabu. Sampun wong Werkudara mriku sampun mboten ngidak panjenengan kok ora. Wis ora ngidak to? Mboten. Wah. Wis rampung ta iki Kresna? Sampun. Lha kok isih krasa. Panjenengan mriku kanan kaya ngene kok ya isih seneng gojekan ora Kakak Prabu? Piye Kresna? Kula aturi sae kula badhe matur wonten ngarsa madu Kanjeng Kakak Prabu. Pamaring sukma sinuksmaya winaya ing asepi sinimpen talanging kalbu kipas pambukaning warana tarlen saking liap layape ngaluyup. Waduh. Waduh. Wah, Tan Werkudara iki. Apa? Wah, kowe semeneng bae. Kresna aja to pisah Kresna. Aja to pisah. Werkudara seneng karo to pisah karemu kepiye? Iki lho. Wah, jange yo. Kowe iso sareh apa ora? Kowe iso sareh apa ora? Mesake Kakang Prabu. Dek ora mesake karo aku. Mesake Kakang Prabu. Oh, kowe mesake. Wong temandang nganggo sikil. Ora nggo utek. Utekmu kuwi. Piye? Sampun Kakang Prabu, sampun. Sampun to mbok tulung to Kakang Prabu, please. Kresna kok omongane kaya ngono. Sampun to menawi perkawis menika menawi namung dipun damel memungsuhan mboten badhe rampung perkawisipun. Terus ben rampung aku kudu piye? Ben rampung aku kudu piye? Sampun to. Mriko kula sampun taren kalian pun Wara Sembadra. Yo. Kula taren kalian Wara Sembadra. Bilih piyambakipun menika jebul tinemunipun menawi dipun boyong wonten negari Ngastina, piyambakipun boten sreg. Manahipun menika boten gumathuk. Manahipun menika boten mathuk menawi dipun boyong wonten negari Ngamarta semanten ugi. Para Sembadra ugi mboten badhe purun Kakang Prabu. Waduh. Lah terus iki piye Kresna? Sampun to. Perkawis menika kula aturi matur wonten ngarsanipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Babagan perkawis menika kula aturi to. Ing sak mangke paduka Kanjeng Kakang Prabu nyuwun dawuhipun Yayi Prabu Duryudana prayoganipun kados pundi? Lanjut saiki aku kudu piye? Saiki aku kudu matur apa sareng Yayi Prabu Duryudana? Lah nggih matur niku wau to. Para Sembadra mboten mathuk menawi dipun boyong wonten Praja Negari Ngastina, ugi mboten mathuk menawi dipun boyong wonten negari Ngamarta. Iki lho. Ngapa? Wong tuwa kandhane ora dong-dong. Terus tekapake. Dai ndase. Ndasmu kuwi. Piye? Sampun Kakang Prabu, sampun to. Wah, malah. Oh ya wis pun Kakang njaluk pangapura Kresna. Banjur prayogane awi kula dherekaken. Ngadhep piyambak wonten ngasanipun Kang Rayi pun Wara Sembadra nggih lara ireng. Oh ya wis yen wae tak dhereke Kresna.
langening waradaya ngrumpaka kakandha keganjangan kono Temasirna sinapu dening Sarating Sang Hyang Arka ing ngedeng manjer wonten tengahing ratri parandening mangke wis purna nggenya nata mandura tuwin panenggak Pandhawa sami panca bakal atos sing balung leteng kulit parandene siniget kang lagya lumaksana ingkang mapan wonten salah sawijining negari awasta negari ing Rancang Gribek Nalendra ingkang arsa siniwaka ngawontenaken pasewakan wonten madaning Datulaya Praja negari Rancang Gribek nenggih ingkang legah madaning Dampar Kencana Nalendra bagus tanpa cacat ingkang ugia kasinungan kasekten luwih bebasan pinatamen Darjuna Lumender tinumbak Bengkung Sinuduk Putung pramila ageng labuh labetira tumrap negari Rancang Gribek anenggih jejuluk Sang Prabu Sasra Kandhawa ya Sang Prabu Sasra Maradawa sineba sangya para kawula tasih datan kantor ingkang lenggah caket dening mangarsa nenggih pepatih negari ing Rancang Gribek nenggih Sang Rekyana Patih Danumaya ya Sang Rekyana Patih Umarmaya ya Sang Rekyana Patih Winarna parandene mangke ngawontenaken pasewakan legeg Sang Nata Arsa tintrim pramila tanggaping sasmita Sang Rekyana Patih Danumaya sandhang dhumateng sungkamaning Sang Kata Sanyana
Indra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mrik Sakar kadong ko ngas kandano maweh maras aratnaning driya Niwang Agung muga ngayomana marang Praja negara ngrancang gribek sak isine. Ora mengkoto dhisik Kakang Patih Danumaya. Ayo ndadekake kaget pakanira Kakang Patih Danumaya. Dene sira Kakang Patih ingsun piji ana ngarsaning manira Kakang Patih Danumaya. Nunamin pasangkai mantabe tinebena ing iloduni dumawing tawang-tawang tinebena saking siku dendaning Bathara sinuwun parang paduka Gusti kula Sang Dewaji sinuwun Prabu Sasra Kandhawa amiji dumateng sawanipun ingkang abdi kepatihan pun Patih Danumaya kepareng kula nyadhong dawuh timbalan paduka sinuwun iya Kakang Patih kadiparan sira kuwi ndak percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata-tata rakiting kamrajan negara ing rancang gribek marata diagiaturna kelawan panjenengan ingsun Kakang Patih menawi padukan dangu bab tata rakiting kamrajan sinuwun tartantu sadetan badhe nguji wandi para kawula samya sayek saeka kapya karo luring nusa bangsa tuwin negari ing rancang gribek mandhapipun dumateng para abdi praja ingkang boten kendhatake tansah gladhen ulah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang muka tartentu boten badhe anggepok kanca paduka sinuwun ingkang abdi kepatihan rembuk kasawurna putung sumangga kabandhemna Dewaji kawula nok niki iya Kakang Patih gawe bumbung aturmu teka jangkep kang dadi aturmu ora liwat prayoga nonggon mulunggu nono niki sampun mboten kirang prayogi mboten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Kakang Patih tak tampa tiba sepadha-padha Kakang Patih wonten timbalan mesti wae gawe kaget wontene panjenengan ingsun nganake pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang mus kelakon mestinipun tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan sinuwun. Wonten paduka Kanjeng Dewaji ngontenaken pasewakan beneh kelan adat ingkang sampun. Awasta nggih ngawontenaken pasewakan paduka Kanjeng Dewaji mboten amiji dumateng praptanipun sangya para kawula, namung amiji dumateng pisanipun ingkang abdi kepatihan. Pramila kula nyadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Sasra Kandhawa nggih Sinuwun Prabu Sasra Mardawa. Lan ana sak mangke maring dawuh sabda pangandika wonten karsanipun ingkang abdi kula badhe nganglungaken jangga anilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Dewaji. Kakang Patih wonten timbalan yektine nggonku nganakake pasewakan ingkang beda kelawan adat ya beda kelawan padatan iki. Aku mung arep ngrembug babakan kanan praja negara ngrancang gribek
ingkang wasana telung candra rikalungguhan mengko iki negara kaya ketaman pagebluk katitik akeh saking para kawula ingkang padha nandhang rubeda sartane nandhang ruga esuk lara sore mati sore lara esuk ngapralaya akeh lelakon sing ndak temoni pate kamangka panjenenganing sunantuk wisesaning dewa bisane waliya nirmala temah jati jati temah mulya negara ngarancang gribik yen to nalindra ngarancang gribik ya panjenenganing sun ya Prabu Sasa Kandhawa mengku sawijining wanita ingkang sulistya ing warni ingkang kakasih ya sesilih Dewi Wara Sembadra Pate mula kang sangka kuwi malah kepasang yoja katuju nginu dawing dewa aku kinden ngupadi ana ngendi dununge Dewi Wara Sembadra malah sak mengko ngepasi kanane Prabu Sasa Kandhawa ingkang wis mataun-taun madeg nalindra nanging durung mengku sawijining wanita minangka garwa Prameswari ning Praja Negara ngarancang gribik mula kang saka kuwi Pate aja kadati kajeron punapa aja wedi kangelan wektu dina iki panjenenganing sun bakal nganti lawan jeneng Sirawati liwat alun-alun pepungkuran ngupadi ana ngendi dununge Dewi Wara Sembadra Pate sigra bala kang tumingal prangacampu sangyong dali klerat dadit wilating kata Tanjmanggung mangun sang niti minjang sang aji ladinya ngadali wuwus Dusta Surawilangka kaya buta singa mragil pasti jangga dendanya mangambak boyo damel kaget manahipun ingkang abdi kepatihan Sinuwun wale-wale menapa gandeng derajat kula mriku namung patih kula mriku namung nayaka dalem padu Kanjeng Sinuwun pramila babar pisan boten wonten raos awel saking salebeting manahipun ingkang abdi kepatihan keparengi Kakang Patih kepiye monggo kula kanthi awi benjang punapa anggenipun badhe sumangga ingkang abdi mboten badhe wigih ringa-ringa ndherekaken paduka Gusti kula Sang Nata ngopati wonten pundi durungipun Dewi Wara Sembadra Sinuwun iya yen mangkono ndak keparengake sira ngarakit kreta kencana sartane nggelar barising para wadyabala segelar sepapan aja nganti ingkang jijir nggonku bakal tumuju gali ana ngendi durunge Dewi Wara Sembadra Pate maring kang abdi ngepati nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kowe bocah cilik ndak balang puja puji santi muga rahayu lakumu Patih Danumaya Oh
iku sanyatane lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronanggono magawe klarir wang-wang Alat jagat pangestu karo tokok wonten dawuh bilung wonten dawuh iku saknyatane gonjang seret winarna ngawur tur mangsaku ngono kok lah ya masuk kok ya masuk ta kok masuk sesuk kek nggo jejer loro terus heeh saknyatane aja do pating celebung karepe dhewe nggih Gusti Patih nyadong dawuh kok wonten dawuh bilung nun wektu dina iki didhawuhi dening Sinur Prabu Sasra Kandhawa wigatosipun wigatinipun tumuju ning tanah Jawa kok weh lajeng napa liburan teng Bali napa ora Bali kok Jawa Bali ki ya wis udu Jawa udu ta udu kae mau sing jare oseng-oseng kae mau tari gedruk tari kecak kae mau kowe iki wis aja kokian perkara tolong wis senengane kok ora aku lagi seneng-senenge nonton Gareng Tralala ya YouTube kuwi isine mung Gareng Tralala tok wektu dene iki adawan dening Sinun Prabu Sasra Kandhawa ana ing tanah Jawa goleki sing jenenge Dewi Wara Sembadra mergo anut wisesaning Jawata negara ing rancang griping ketaman Pagebluk bisane walu nirmala temah jati jati temah mulya kalamunta Sinun Prabu Sasra Kandhawa kelakon nggone mboyong sartane mengku garwa kelawan Dewi Wara Sembadra keparengipun mula tak dawuh karo kowe kok nggih wadyabala segelar sepapan sak cukupe saka negara ngarancang gribek supaya dikanthi tumuju oning tanah Jawa golek ana ngendi durunge Dewi Wara Sembadra kowe ngerti ana ngendi durunge Dewi Wara Sembadra kok Lung ngerti ra ayo jelas ngerti ora kowe iki piye to Dewi Wara Sembadra ki ra putri Ndarawati to ha iya lho ning nuwun sewu nek mengke ajeng mengko kalih Dewi Wara Sembadra napa mboten naminipun kriwikan dadi krawokan grojokan kriwikan dados grojokan geguyon dados tangisan lho lire piye kok lire piye lho lan nuwun sewu Dewi Wara Sembadra niku rak sak menika sampun dipun mengku garwa kaliyan Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Setya Margana ya Raden Sungsang Babudu ya Raden Kumbang Ali-ali ya Kalidi ya Kunti Wipatsa sampun dipun mengku kaliyan Pamadya Pandhawa Dewi Wara Sembadra niku pun bojone wong Dewi Wara Sembadra niku pun garwaning satriya Madu Kesma Madukara satriya Madukara pun Raden Arjuna niku lho nanging dawuh Sinun Prabu Sasra Kandhawa ki nen mboyong Dewi Wara Sembadra lah niku padha karone sampeyan wong legan golek momongan kutuk marani sunduk ngiparate iwak kecemplung wuwu lho lire piye lah lire nuwun sewu Raden Janaka niku satriya peng-pengan niku satriya sekti kalintang jayaning perang wah jenengan nek prisa lelakon Ramayana lho kok tekan Ramayana to anu udu Ramayana apa kae apa Janaka karo Karna tanding urung kelakon ya lung ya spoiler sithik kowe nyalahi pakem ngono kuwi ra Raden Janaka niku pinter yen to babakan olah kridaning jemparing Raden Janaka kuwi nggih Raden Janaka niku wah jemparing sitok dilepasake cul jemparing wet kebat kaya kilat kesit pindha tatit dalange ngoten niku yo
jemparing Sang Raden Arjuna ngener dadaning mengsah tembus sangka landheping bedaring jemparing pramila datan karaos dadaning mengsah kenging jemparing Sang Raden Arjuna jengkelang kuwanda gilang-gilang kek terus ngunekke plak-plak dononi ngoten niku. Wah, Raden Janaka niku kondange nek mungsuh cakil, ha ta, Gog? Heeh. Mungsuh buta Cakil niku mesti ringane nek mboten jangkrik ginggong nggih, walang kekek, nek mboten nggih sing dinggih sepot bintang tamu wau sonten nika. Ning dindeke nek nika ora mboten iso mandeg nika. niku Raden Janaka. Niku Raden Janaka. Lah nuwun sewu. Raden Janaka niku mungsuh buta alasan. Niku cacahe 5 niku tahu kok niku tahu. Teng YouTube enten rekamane tahun 2007. Sing ngasta Swargi Ki Mantep Sudarsana riyen. Cakil niku iso nganti 5. Cakil ngasih 5. Nggih. Mungsuhe ming siji. Sapa? Raden Janaka niku Iso menang. iso. Wong cakil 5 ngetokke keris kabeh. Mati kabeh kok. Entak kok. Lampu. Kowe iki ora ngerti wayang. Wong angel omongan karo wong ora ngerti wayang. Pun kok budal kok. Ning kula pun emot-emot, kula pun eling-eling. Kula pun ngelingke kalih sampeyan. Mengke enten muganing lelakon kula mboten melu-melu. Kula iki mboten melu-melu. Lho kowe iki abdi takon ngetutke karo aku kok. Oh, ngono to. Iya. Wah, abdi kok mah ora melu-melu perkara. Nggih pun wis ditutke wae. Ning Dewi Wara Sembadra niku sakniki mapane teng negara Ndarawati. Merga kula entuk kabar Nek Raden Janaka niku murca saking kasatriyan Madukara. mula purik garwane Ndara Janaka terus purik terus wangsul teng negara Ndarawati. Apa ya? Nggih diomongi kok. Jare sapa ngono kuwi? Niki nggen grup RT info ngaten niku. Grup RT kok ngene ora kuwi. Yen ngono ayo dituju negara Ndarawati ana ngendi Gog? Lung, monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken ngirit Madya Bola. Nggih. Nggih, Kang, kula dhereke, Kang. Ninggal
naglar pandan moncar tenon ler kekonang suram soro tetaan padang mangke popo penemban paduka popo penemban sida lancang ingkang sampun wonten tigang candra hari kalenggan menika paduka dereng waluya nirmala temah jati jati temah mulya kamangka sepisan kemawon ingkang putra dereng nate midhanget pangandikan paduka bapa penemban sida lancang bapa penemban mbok kula aturi paring dawuh paring sabda pangandika sejatosipun perkawis menapa ingkang kedugasaken dadosaken waluyaning araganipun bapa penemban sida lancang penemban nuwun sewu penemban mboten kateges kula lancang niku mboten ning mestine sampean menika sakit nandang ruga niku mboten prisa nanging rak mesti nggih midhanget mesti rak nggih mireng sing diaturke kalih Ngeng Putra kalih para abdi Panakawan ana lara gudhik kok nganti 3 sasi monggo pun padoske tamba mrika-mriki pun ngracik ramuan herbal. Dereng mantun. Pun kula pacaosi biomoringa nggih dereng kacek. Lembane mbok paring dawuh. Mbok menawa panjenengan menika pikantuk wisesaning dewa, isane waluya merga salah sawijining perkawis ngoten nak gampang. Mengke para putra sing madoske. Penemban mbok kula aturi paring dawuh sing kedugasaken dadosaken waluyaning sang penemban sida lancang mriku napa Petruk kowe ming dhewe nggih Pak karo sapa kalih Bagong lah gareng nendi nika nembe wangsul nika numpaki Nova nika iki me tekan gara-gara penemban madu lanceng sida lancang penemban sida lancang mbok kula aturi paring dawuh aja mendel mawon lho penemban. Suram-suram diwangkara kengken lir manguksma kang layon denya ilang kang memanis manggap Sri Ngarteng dalutan kuciwa wadane layoku kocam arahnya maradani kumal kocam arahnya maradani Mastu nama sidam paring bawana langgeng sunggata kula wonten paring dawuh larak ngaten ingkang putra lega ta bapa penemban kowe aja sedih kowe aja kuwatir
Yektine nggone wong tuamu nandhang raga ya lara gudheg iki wis ana tambane. Ngerti ya Sunggata? Ndak rasa aku ora bisa mari yen to ora ana suwijining putri ingkang ngusadani kelawan pun bapa. Inggih lajeng sinten putri menika bapa? Mangerti ya. Sunggata lelaraku iki iso mari maton diborehi ya kuwi wujude layon sekar kagungane suwijining putri ingkang lair ana ing dina Anggara Kasih ana ing tanggal 1 Sura. Wondene putri kuwi mau nalikane lair kahanane sungsang teges kalung usus. Mangerti ya mung putri kuwi ingkang bisa ngusadani alarane Begawan Sida Lancang Sunggata. Lajeng sinten putri menika bapa Demban? Pidhangetna aturipun bapa. Putri ingkang kagungan wujuding boreh layon sekar ora liya kejaba mung putri Dwarawati. Ya kuwi Dewi Wara Sembadra ya Dewi Lara Ireng Sunggata. Sarating pandam sumula amadang ijroning macarean ngenani wadana lir katon kang remu-remu kalingan ngangrangan sang dyah manahing kung sumungkam kuling sang kakung mangrempa bapo yayi eman inggih lajeng gandeng ingkang putra sampun pikantuk dawuh paduka bapa Penemban ingkang tetela babakan putri inggih pun Dewi Wara Sembadra ingkang keduga saged ngusadani paduka lajeng kula kedah kados pundi Penemban. Yen kaya wis krungu wis midhanget kang dadi dawuhe bapakmu Marata Dyage kowe ndak utus supayane prapta ning Praja Negara Dwaraka boyongen Dewi Wara Sembadra aturna supayane rawuh ana ing pertapan Banjar Melati kene Sunggata inggih ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun ingkang putra benjang punapa ora sah kesuwen mundhak saya nemen banget nggone bapakmu nandhang raga budhal dina iki Sunggata nyun pamit madal pasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik Sunggata. Nyat langening kalang ana gelar mandan moncara pasrahe wujuding Gendhaga iki aturna ana ngersane Dewi Wara Sembadra ndak jaluk ya Nger Sunggata jroning nggonmu nggawa wujuding Gendhaga iki aja ngasi ana wong sing wani mbukak isine Gendhaga inggih ngestaken dawuh menika kedah kula aturaken wonten ngarsanipun Dewi Wara Sembadra babar pisan aturnya nyuwun pamit bapa ngati-ati aja kaya bocah cilik Sunggata.
Warore manguswam yo ngambrengang kadhe karananing kaswasiyaning marga yaning marga hamal agung tumiring sang kondo Astratmaja wilah jagat pangesungka ndak sawang ana nom-noman ingkang manter tejane sumunar tejane nganti gawe sulap paningale Putut Sida Lamung ndak rasa pancen kae ingkang digoleki dening adiku Pratala Retna Raden mandeka tepungke iki Putut Sida Lamung Raden nderek tepang menapa menika Bambang Sunggata ana satriya ndak sawang kowe wis tepung kelawan aku iya pancen bener aku Bambang Sunggata walah dal menawi ngaten mboten sisih panggen kula kalangan Malaya madosi sing ngandika Raden iya kowe kuwi sapa nupriksa kaliyan ingkang abdi kula menika Putut Sida Lamung Putut Sida Lamung nggih ana wigati apa methuki nglawan Bambang Sunggata mungkin dados ning kawuningan anggen kula mider-mider madosi wonten pundi denengipun sing ngandika Raden Sunggata menika awit nuruti dhateng pamutah penangisipun kadang kula inggih rayi kula inggih menika pun Yayi Dewi Pratala Retna Dewi Pratala Retna utusan nglawan Putut Sida Lamung lakar kalosan mekaten Raden wigatine apa iki anggenipun rayi kula pun Pratala Retna ingkang sanget gandrung kelawan jengandika Raden Sunggata piyambakipun kepengin dhaup kalian jengandika Raden Sunggata menapa nuwun sewu menapa jengandika Raden Sunggata kersa menawi mengku garwa kalian rayi kula pun Pratala Retna Putut Sida Lamung wonten timbalan wong tresna menawa gegarane kudu wis mangerteni kelawan calon garwane lha monggo kula aturi mirsani awit sakmenika Yayi Pratala Retna kula kanthi manjing wonten kalpikanipun ingkang abdi pun Putut Sida Lamung marata diakidal kaya ngapa kadangmu Pratala Retna monggo Raden Manodya tama ngambar arum sanggo sumo yatal mawur madu pranta Putut Sida Lamung ana timbalan apa ya iki adimu Dewi Pratala Retna inggih menika rayi kula Kakang Putut Sida Lamung ora ngira babar pisan kowe iso methuke aku kelawan Raden Sunggata ya Bambang Sunggata. Lah ya wis ngono kek dirembuk kepi rembuke. Kek didadekke pira ngono. Pira. Menika rayi kula Raden. Kakang Semar kula ndara. Kepiye kira-kira kaya ngene iki? Barange men sae. Sae teges nggih apik. Niku angsare sae. Ditampi mawon.
Pratala kula wonten timbalan. Apa pancen kowe lair batin nggonmu tresna kelawan Sunggata? Kabedha dada kula kapundhuta manah kula. Mboten wonten tiyang kakung sanes, mboten wonten satriya sak sanesipun sing ngandika Raden Sunggata. Lair batin inggih lair batos. Sebaya mukti sebaya mati Raden. gunjang kanjing langit kelap-kelap katon. Lir kenjang alis risang mawa gandrung. Iya, tak tampa katresnanmu Pratala Retna. Matur sembah nuwun sanget. Kakang kasembadan Kakang. Lho la iya, lega to? Iya. Nanging aku njaluk ya putur sida lamong. Kados pundi Raden? Gandeng ana kewajiban ya pakaryan ingkang kudu ndak tindakake. Mergo aku nampa dawuh saka Kanjeng Bapa Penemban Sida Lancang. Aku kudu mboyong lawan Dewi Warasembadra. Ndak jaluk garwaku Yayi Pratala Retna iki ndak titipke ana ngersamu. Oh ngaten. Iya. Nanging ndak jaluk aja kendhat nggonmu tansah ngetutke sak laku jantraku. Teges kowe tak kandha ning Mrajanegara Ndarawati. Ngono ya putur sida lamong. Ngestaken dawuh. Ngono ya Yayi Pratala Retna. Inggih ngestaken dawuh Raden. Jagat pangestu para wayah Ndara jagat menika Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu Kresna kasinggihan. Kalian Yayi Prabu Puntadewa. Koko Prabu kasinggihan Koko Prabu. Oh Prabu, wonten dawuh Yayi. Muni dawuh saking Koko Prabu Baladewa, iki Koko Prabu Mandura. Kula kadhawuhan prapta wonten Mrajanegari Ndarawati, menawi kula pancen betaken kaliyan Dewi Warasembadra. Nggih. Lah menika kadang kula pun lara ireng. Nggih. Samangke badhe kula boyong wonten Prajanegari Ngastina badhe kula dhawuhaken kaliyan pun Yayi Burisrawa. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mbok bilih kepareng ing sak mangke. Ingkang rayipun Darma Kusuma ingkang kepareng ambayong dhumateng pun Warasembadra. Awit mesakaken kawontenanipun para Pandhawa ingkang dipun tilar sangjaning para putra. Miwah peranganipun Pandhawa inggih kadang kula panengah. Sembadra, apa Kakang Prabu?
Piye? Iki lho. Sing arep mboyong karo kowe, sing arep nglamar karo kowe, kira-kira kowe milih sing endi antep sing endi Sembadra? Kagat risang kabeh rango. Harinangkala kinempet gambet. Kakang Prabu, piye Sembadra? Arasaku kok ora ana ingkang matuk, arasaku ora ana ingkang gathuk. Yen to aku arep diboyong ning negara Ngastina, aku ora sarujuk. Aku ora sartane aku ora matuk. Nanging yen to aku uga arep diboyong ning negara Indraprastha, aku ya ora gelem Kakang. Biak. Ana nom-noman satriya munggah ana kedaton sira kuwi sapa Raden? Nunamit pasang kaliman tabi dina benong lor dene domawing nawang tuwang sinuwun menawi paduka sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi kula pun Bambang Sunggata. Bambang Sunggata inggih putra saking Pertapan Banjarmelati. Atmajanipun bapa Peremban Sidolancang, anake Begawan Sidolancang inggih mekaten. Ana wigati apa? Inggih, kepareng kula ngaturaken sembah wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Ndwarawati. Ya tak tampa pangestu Rampanana sampun sanget anggen kawula pundi. Sinuwun mugi dadosna kawuningan paraptanipun ingkang abdi pun Sunggata menika badhe ngaturaken wigatos dawuhipun Kanjeng Rama Sidolancang. Kula kinen sowan wonten para Janagaring Dwarawati ingkang wigatos gandeng Kanjeng Rama Sidolancang menika nandhang ruga, nandhang sakit gudik. Pramila menika estu menika pancen estu. Pramila menawi kala wau seba menika mboten sah dipun tilar nguyuh to. Wong menika dawuhipun Kanjeng Rama Sidolancang. Iya ora apa-apa, lara gudik ngono. Nggih. Dawuhipun Rama Penemban Sidolancang. Sesakitipun Kanjeng Rama menika saged waluya. Nirmala Temajati menawi dipun borahi wujuding layon sekar. Dening pun Dewi Wara Sembadra. Kamangka kekagungan namung putri Ndwarawati inggih pun Dewi lara ireng. Pramila sowan kula badhe ambayongi Dewi Wara Sembadra wonten Pertapan Banjarmelati saha kula badhe ngaturaken wujuding titipan saking Kanjeng Rama Sidolancang. Sembadra piye? Coba tak sawangi Kakang. Den Bikak ponang Gendhaka dening Sang Dewi Lara Ireng. Nalika semanten kaget setaning penggalih nyumara pisining Gendhaka. Nenggih busananing panengah Pandhawa ya Raden Arjuna, ya busananing Sang Raden Janaka. Kaget setaning manahipun Sang Dewi Lara Ireng. Ngenten bilih ingkang garwa sampun sirna marga layu dadi nglumpur tanpa daya Sang Lara Ireng wau. Suram-suram tiwang ora kinggih ler manguswa kang layon denyai lang memanise wadane layo Kumal kocem marahnya maradane
Sembadra napa? Aku nyumurupi sining Gendhaga. Jebul busanane Pangeran Arjuna Kakang. Apa ya kelakon? Yen to Pangeran Arjuna wusirna Margalayu Kakang iki piye? Sinuwun ketiwasan sinuwun. Kakang Udawa mlayu-mlayu ana apa? Ngaturaken ketiwasan. Wonten pangamukipun Nalindra saking negari Ngrancang Gribik. Inggih menika pun Prabu Sasra Kandhawa. Ingkang badhe mboyong kaliyan pun Dewi Wara Sembadra kados pundi? Yayi Prabu, Mati dening aku. Kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kenjang alis risang mawa kandrung ora pangling Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Wah, ngerti karo aku. Ngerti wae kowe Nalindra watak angkara budi candalayu. Endi Dewi Bratajaya bakal tak boyong tak wengku garwa Nyo Tampanana. Dewa Narapati duwe nari swaraning tresna kang langkung. Yayi Prabu Jaka Pitana kawon. Kula kawon. Mboten kinten. Jebul Prabu Sasra Kandhawa menika digdaya. Kula aturi mikir Yayi. Sumbar mawa lindhu bumi gonjing menungsa ora tatanan kowe Nalindra ngrancang Gribek Prabu Sasra Kandhawa dasar kepara nyata ora panging nata Mandura Prabu Baladewa ya pancen kepara nyata
Aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi Warembayang Dewa Wara Sembadra. Wara Sembadra ki adikku. Damu dadiku Wanda. Mawur mangawur-awur-wuran ora ngira babar pisan yen ta ratu ngarancang gribik jebulna digdaya sinuwun sunggata piye kula kinten babakan Prabu Sasra Kandhawa menika dipun penggalih keri kemawon lho dipikir keri kepiye awit mesakaken kawontenanipun tiyang sepuh kula inggih Bapa Penemban Sida Lancang awit kula kinten namung Bapa Penemban Sida Lancang ing saged ngunduraken nalindra ngrancang gribik menika lho banjur karepmu Dewi Wara Sembadra kula boyong wonten pertapan Banjar Melati dinten sak menika uga ngono inggih ya wis ayo tak kandhik Pindha kumbang angat sapeng tawang angat sapeng tawang susu angin ngendi nggone nyang kaleng kangkung baksimi bara Sunggata wonten dawuh apa iki bapakmu inggih niku Pake inggih tiyang sepuh kula inggih Bapa Penemban Sida Lancang. Oh lah. Lah kok dadi nemen kaya ngono nggone lara gudhig lho lang. Ngantos kaya gaplek kok nek. Lah iya Bagong mangke. Gudhigen mongko kaya gaplek. Kaya gudhig kucing. Monggo dipun dangu kemawon wong niku nggih saged guneman. Penemban Sida Lancang menika sinuwun Darawati. Iya Penemban. Oh inggih. Wonten wigatos menapa sinuwun? Arawuh wonten ing pertapan Banjar Melati.
aku njaluk senjata pitulungmu. Merga negaraku ya negara Ndarawati ketaman marang muka Nalindra ngrancang gribek Prabu Sasa. Kandhawa ngamuk kepengin mboyong Dewi Warasembadra. Lah menika Dewi Bratajaya rak sampun prapta mriki to. Iya. Oh nggih. Ngestaken dawuh nanging wonten syaratipun. Syarate apa? Kula sagah ngunduraken Nalindra ngrancang gribek waton anggen kula tumuju wonten Praja Negara Ndarawati dipun gendhong dening Dewi Warasembadra. Bratajaya piye? Ora apa-apa Kakang tak gendhonge. Mengke nek nular gudhike lho. Ora apa-apa. Wong tuwa mesakake Bagong. Oh lha nggih. Mengke nek nular gudhike terus sampean ledesen. Ketularan gudhik, jampes mengke. Kangelan pados salep. Apa? Adi kula pir. Sinarcus. Ora apa-apa Bagong Kakang Prabu tak gendhonge. Ya ngono. Penemban sida lancang ayo tak kandhi ning Praja Negara Ndarawati. Mangga Sang Dewi kula aturi gendhong kaliyan kula. Oh ya manja banget wong tuwa. Langeneng kalanjalan aglar mantan moncarati non lereka konang suram sorote tan padang yeng kae gluduk papiye ya sapa ki ana pendhita tuwa gudiken dengkulmu amoh ayo kowe gawe rusak kanan Praja Negara Ndarawati amuk legane ngatiku kowe sapa ya iki Begawan Sida lancang apa kowe ratu ngrancang gribek sing jeneng Prabu sapa? Prabu sapa kowe? Prabu Sasra Kandhawa. Ayo Prabu Sasra Bauk Sasra Kandhawa. Sawang Sasra Kandhawa aja ngawu gawar ngawur ya ndi Dewi Warasembadra. Kena mboyong Dewi Warasembadra waton nglangkahi kuwandane Begawan Sida lancang. Ati kowe. Nalika semanten campuh Sang Begawan Sida lancang ngenya campuh kaliyan Nalindra ngrancang gribek Sang Prabu Sasra Kandhawa badhar sami sakala nggih Sang Raden Arjuna miwah Sang Dewi Warasrikandhi. Ayo mati kowe. Mati kowe.
Pak kaya dibanting. Tak banting ya ora pecah kok. Kaya panjenengan kaya dados pendhita gudiken barang lho Pak. Ora apa-apa, bot-bote ketemu karo Sembadra. Inggih. Inggih. Jebul bukan situ lancang mriku sing ngandika paduka ta pangeran. Ha iya. Bulna ratu ngerancang gribek mau rak ya kowe inggih. Kono tutuk-tutuke Kakang mbok apa mbuh ra idep. Ya ora ngono to sayang. Ngono tutuk-tutukno. Bojo loro ki kudu sing ngakur, arep akur piye? Ora sudi. Aku wis ta wayuh bola-bali. Ya ora ngono apa? Kowe iki apa? Aja nesu ngono to, men. Ora weruh, ora krungu, ora idep. Dik. Aja ngono to, aja ngono. Ora gereti. Tulung to aja ngono. Aku ki tresna bot-bote tresna karo kowe. Tresna tinggal minggat. Nganti aku mulih ning Darawati iki ra dicekeli najis. Bangeten kowe. Ya men kono ya bangeten kok. Batobat. Sri Kandi kula peran. Mbak Yumu kae. Kandhanono inggih. Batobat bojo loro ming arep akur kok ya angel banget. Senengane kok ya mbok ya aja sok kaya ngono lho. Ngopo Sri Kandi ngopo? Ngendikanipun Pangeran Arjuna kajengipun akur kaliyan panjenenganipun. Ora. Nggo bengi. Ngopo nggo bengi? Kikuk. Ora idep. Ora ngono ora patheken. Gah aku tinggal lunga kok. Alah. Wong mau ya wis ta gendrong, ora kok ya lentuk gudheg barang ki ngendi. Adol. Wong adol akeh. Dadi pendhita gudhigen barang. Keprake ora ngejak suwuk-suwuk dhewe. Yo men. Sapa iki warat? Takon marang aku Putut Sidalamung, dasar Kemaranyata. Wolah. Ayo ndi Wara Sembadra? Kowe takon Wara Sembadra. Yo. Nyoh Tampanana. Boyo nemplek kelir, bayangin gebuk.
mabur ora pangling sapa warak. Yayi Mudhun. Olah. Ana wong tuwa kok disamber sak geleme dhewe. Ora pangling kowe iso mabur sapa wis medhun wis badar. Laruta sangking kudu sang guru kula ya namutusa walah kok Gatotkaca karo Siti Sendari walah layak kok nguyak-uyak rumah saku ki ora nek wong wedok liya liyane Mbok Netrole. Lah kok iki ana wong wedok ngakune Pratala Retna Bulna Wuladala. Iki sapa iki? Iki sapa? Menika Raden Antareja. Ya, sapa kowe? Kula pun Bambang Sunggata. Sapa? Kula pun Bambang Sunggata. Ora sak ngapusi kek salin wong iki. Sabar kok ya. Salin kula teng mriku. Ngene rak cetha. Wola jebul Yayi Abimanyu nggih Kakang Mas. Kok tadi dugawe lakon kaya ngene inggih. Astina Maha Prabu Duryudana Barakudara Duryudana kakangku ayo tajaluk Bratajaya nyo endi jange jagat tumungo paneng sapucaing woger marababang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung Werkudara wah setan kowe setan kowe wah goblok wah
Raden Prayitna semorere seka balik ora ngira ora nyono jebul anak-anak Pandhawa kok do gawe lakon kaya ngono. Kakang Semar, dawuh. kaya niku ontran-ontrane sapa? Iku lho. Ndara Janaka. Kok sekalian para lancur-lancur Pandhawa kula jak lunga. Ora kok kowe iki ya kurang gawean Semaridan. Ora kasake wong gerang. Sesuk nega aku. Lah kula niku bingung. Bingung kuwi. Ana di suwuni lampanipun apa? Oh nderek. Nggih sak lakon-lakone kula lakokke. Yo, Nggih pun dolan intine piknik ngeten mawon. Ngapunten nggih, sinuwun Kresna. Iya ora apa-apa Kakang. nggih. Ndara Werkudara nyuwun pangapunten. Yo. Wah, kompose ora tojak. Mboten. Niku nek kula jak gawe lakon niku ora tau serius. Kula jak gawe cerita niku ming malah mbeborosi. Mengke malah badar kedenangan dhisik mengke nek Ndara Antasena. Yo. Nyuwun pangapunten bakene pun sami kundur wangsul wonten Praja Negari Indraprasta. Yo. Iya Kakang. Pandonga kula mung kula tak anu niki kula tak wangsul riyen teng Karang Kadempel. Lho, selareng apa? Selareng apa? Anu anak kula niku mengke ajeng lomba mbanyol. Nyuwun donga pangestune. Ngapunten mboten saged mampir teng Indraprasta. Ora apa-apa, Kang. Ngapunten Ndara. Ora apa-apa. Wah, kampiran kowe mah kok kampiran rampok. Nggih. Pramila kula tak nyuwun pamit sekalian. Pondho kondur wangsul teng negara Ngamarta. Pandonga kula sak anak-anak muga-muga sak pengker kula sak rombongan anak-anak kula garing Petruk Bakong lan sak panunggalanipun. Warga ing laladan Gunung Kancangan mriki samya manggih rahayu wilujeng niring sambi kula tepi saking Rubeda Durga Mendak kala sirna ado saka Sengkala. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek. Wis Kakang, wis Kakang. Nggih. Pungkasane ngatur Sura Sudira jayaning Kang Raja Brasolah tekaping Darmastuti. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Sinuwun Ndara Ati ampun lali golekane sinuwun. Pungkasane ngatur matur sembah agunging matur nuwun. Sing bonang minus 8.